Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli, salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sidoasih ingkang dipun sepuhi inggih menika Bapak Mintarno, pewaris saking Mbah Jajo Tawar Swargi. Ngoten Pak Bu nggih. Nggih, kula temriki dipun timbali dening Bapak sinten Reng? Bapak Yai Nur Rohman kalian Ibu Siti. Iya. Halimah. Nggih, kapurengipun panjenengan sedaya ingkang saat siang punika anggadhahi hajat netakaken ingkang putra sinten Reng namine Reng? Deken Zaka Alfaras. Iya, mulane tak dilasno awakmu. Masalahe aku dhewe ora patek iso maca tulisane ngono. Dawu. Iki jenenge lho sing angel-angel. Iya. Mbah Kipli Ilat Jawa ngono kae ya sering kesingsang. Kula temriki mboten piyambakan. Kula gadah rencang putu kula si Bodong kalian rencang kula Baronggo mangke kersane nderek medal nderek ngibur panjenengan sami. Monggo kula timbali si Bodong riyen nggih. Yo dang yo metu dang yo. Ayo tudang. Aku tak ngomong sih. Ya menika putu kula si Bodong sing ndablek dhewe pecicisan dhewe penggihane ya golek ciwi-ciwi rotak-rotok separan-paran. Lah iya iki setelane dalange Bodong wong ora mangkat yo ndung iki. Ini menika putu kula si Bodong sing pecicisan dhewe jugete ya mong eka. Ya juget nedong tak rodong. Iya kena prank tarak wedang. Baranggo endi to mau ora majak sisan. Baranggo. Ayo Mbah metu Mbah ayo.
wargae san lho ora sida ngebrang ngomong tua kaya kurang ajar juga karo pargoe berarti ombeni jamu maleka dadi wae botol aqua cilik-cilik ngono lho dong modele iki lho kok penak modele banyune ya suweger to Dadah, kan nanti dadah. Mbak. Ayo dong, kan juga mbak aku dong. Aja boleh ciwi-ciwi dong, kowe dong. Yo, ayo dong, kowe juga dong. Wis bar aku dong, ganten kowe dong. Kowe kok ora iso pargoe kaya aku dong isamu kok anggere PK. Juga diku ya sing kepenak karo gilu ngono dong. Bosone ya sing kepenak. Ya wis alon-alon ra apa-apa ya dong wingi ya lagi berko bandengan iki wis di pentasake meneh ning Jambu Barat kene. Muga-muga warga Jambu Barat mriki do seger waras kabeh ya dong ya. Muga-muga do seneng karo awake dhewe besok lah katimbalan ning daerah kene meneh ngono ya dong ya. Ya iya, bisa mangger mantuk-mantuk kok dok kowe kok dok. Mbak. Iya. Ngono ya iso ngomong anggere embah. Nggih ngono ra iso kowe dok. Ora usah suwe-suwe dong. Ayo, do jogetan meneh dong. Yo. Setengah 5 netizen ngomong kok pelayan Mujak. iya akhirnya ambal gula apa tak pelayan sebarang-barang yo kebalik sedang yo.
wektune wis mepet iki dong lan jinyo yo.